Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman gelar Festival Kesenian Sleman wiwit tanggal 21 ngantos 21 April kanthi gelar pentas kesenian tradisional ingkang ngembang rembaka ing Sleman antawisipun jatilan, musik religi lan kirabudaya. Dening malam Senin dipun gelar pagelaran ringgit tiang dening sekawan paguyuban merik carios Banjaran Gatot Kaca. Saben paguyuban dipun sukani kalodangan babar lampahan sadangunipun setunggal jam. Wonten ing kalodangan kasebat paguyuban ringgit tiang saking Kecamatan Sleman babar lampahan Gatot Kaca Lair, Kecamatan Turi babar lampahan Gatot Kaca Senopati, Kecamatan Tempel babar lampahan Gatot Kaca Winisudo, lan Kecamatan Ngaglik babar lampahan Gatot Kaca Rabi. Diturut Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman, Aji Wulantoro, Festival Kesenian Sleman dipun gelar setahun sepisan, dene ancasipun kangge suka wadah tumrap para seniman tradisional kangge ndayakaken kreativitas seni. Kejaya menika FKS ugi dados kalodangan kangge nepangaken kas kaya kesenian ing Sleman dhateng masyarakat. Sleman ingkang dipun adani rutin saben taunipun minangka kangge kupiyo murih seni wonten ing Kabupaten Sleman menika tetap dipun jagi restantunipun. Saya menika ingkang tradisional kados ingkang wonten ing dalu menika wonten wayang wong, wonten menapa menika Batui lan sanes-sanesipun. Ugi kesenian modern menika tetap kajagi restantunipun. Lambaing festival pikantuk tanggapan kumathok saking maneka pihak. Dene minangka rerangkaian FKS salajengipun dipun gelar festival teater lan festival tolanan anak. Subardi Jogja TV.